wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi washabihi wa mawalah amma ba'dah. Hadratal mukarramin al-alim wal ulama alladzina hum marasatul anbiya ingkang tansah kula panjenengan sedaya dereki. Ibu-ibu jamaah taklim musala punas pesantren muridin ugi ingkang tansah kula hormati. Alhamdulillah rabbil alamin, monggo kita sinaosa muji syukur tumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Kanti rahmatipun, kanti nikmatipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sedaya saged pepanggihan wonten ing sonten punika kangge ngisi amal ibadah kesaenan wonten ing bulan Ramadan. Shalawat wassalam mugi katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhir zaman, Nabi ingkang boten wonten, Nabi ingkang dipun utus sak badanipun Kanjeng Nabi, lan kula panjenengan sedaya tansah dereki sunah-sunahipun. Monggo kita terasakan ngaos wasiatul Mustafa punika wasiat sahabat Kanjeng Nabi teman-teman sahabat Ali ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabi wa ajdadi wa khair minal anbiya wa mursalin wa summa jami sahabat wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin wa khususan lil muallif hadzal kitab Muhammad Ubaidillah al-Syad al-Fatawi nafa'ana Allah fi ulumi fi darani amin ya rabbal alamin lahumul fatihah a'udzu billahi Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin bismillahirrahmanirrahim ya ali ya ali idza kabbarta lis-salati yang ngali yuhi ngali idha kabartah nali kolone moco takbir sopo suruh li sholati krono arah ngelakoni sholat favorij mongkong benggang no siro aswami aka ing piro-piro drijine siro warfa lan ngangkato siro yadeka ing tangan lorone iro hatwa wang hatwa mangki baika beneri pundak lorone siro. Jadi naliko takbir, takbiratul ikhram kula panjenengan sedaya ngertosi ngono kalane naliko takbiratul ikhram niku ngangkat tangane. Ngangkat na tangan punika naliko takbiratul ikhram niku hukumipun sunnah. Ora kudu diangkat tangane naliko takbiratul ikhram. Ora kudu diangkat tangane. Jadi nah nalika takbiratul ikram wa idza kabbarta lis-salati fa farrij aswabiyaka iki kon dibenggangake tangane drijine nanti benggang aja rapat ampun rapat kados niki rapat ning dibenggangaken fa farrij aswabiyaka niki sunahipun dadi angkat ngangkate sampurnane kepriwe nah nang kene dipun terangaken niki nggih kados wonten ing kitab fikih Syafi'iyah punika niku warfa yadaika hadwa wa mangki baika. Dadi epek-epeke niku beneri kalian pundake. Ning wonten kitab-kitab Syafi'iyah pucuk driji punika niku lurus kalian kuping bagian dhuwur. Nggih. Nggih, atus niki. Jadi pucuk driji kuping bagian dhuwur jempole niku searah kalian niki apa jenenge kuping bagian ngisor gaji kuping lah nah sakmaik niku wonten keterangan teng kitab-kitab mekaten nah telapakane iku hadwal mangkibai jadi beneri karo pundak dibenggangaken lurusaken pucuke kalian apa jenenge kuping dhuwur niki lah niki jempole dilurusaken kalian napa niki kuping bagian ngisor
Nah, niku ngaten niku. Nggih sami mawon. Niki sampurnane. Nggih, sampurnane takbiratul ihram niku ngaten niku. Jadi wonten keterangan punika mboten enten kanggone wong wadon nggih sami mawon. Nah, nimo gue Imam Nawawi, nggih, mung gue Imam Nawawi punika niku napa? Sing penting asal panjenengan ngangkat tangan mawon, niku pun angsal kesunatane ngangkat tangan. Ora kudu tekan dhuwur jenengan angsal kesunatan ngangkat tangan. Lah, tekan dhuwur ngaten niki, niku maksude anggar saumpamane napa? Sempurna, sempurnane ngangkat tangan. Jadi sempurnane ngangkat tangan niku kados niku. Lah ning jenengan mboten dugi nginggil, mboten dugi nginggil mawon niku pun angsal kesunatan ngangkat tangan munggih Imam Nawawi al-Bantani. Wonten kitab Nihayatul Zain ugi wonten kitab Aingan atau Talibin niku pun nyekapi. Ono sing Allahu Akbar. Ono ngisor banget. Napa angsal kesunatan biasal? Kan kula mature ngangkat tangan punika niku sunnah hukumipun nggih. Senes wajib. Jenengan boten ngangkat tangan nggih sah salate. Sing penting maca takbiratul ihram. Allahu Akbar. Seandainya kepengin ngangkat tangan, lek kapan diangkate? Nalika panjenengan maca mulai maca A. Allah. Allahu Akbar. Lah nang areng ati nalika maca takbir niat salate. Usolli fardhu dzuhri niku teng ati nalika maca takbir. Lah mergo niku ngopo? Mergo niat niku muktarinan bi fi'lihi niat niku kadang barengi kari penggaweane kecuali nalika nang areng puasa. Anaring puasa ora iso barengi kepenggawean. Ning areng ibadah-ibadah lintune nggih termasuk kali barengi napa barengi penggaweane. Mula niat sholat kapan? Nalika ngangkat tangan takbiratul ihram. Allahu Akbar. Dadi bare niki rampung bare niku nalika sedekep. Ya. Oh, mboten Allahu Akbar. Wis sedekep nembe moli bar. Nah, niku mboten, tapi sampurnane niku ngaten niku wa akmaluhu. Ning napa istilahipun boten dumugi nginggil nggih tetep angsal kesunatan ning dereng sempurna. Kan ngaten niku mawon. Nah, nalika takbiratul ihram niku wonten niat wonten ati usolli fardhu dzuhri arba'ati ma'umman lillahi ta'ala pun cukup ngaten niku. Mula anggar ana wong kok takbiratul ihram cepet ora karu-karuan ngono lho. Allahu Akbar. Lha niate kapan ngono kuwi lho. Lha tentang ledhi niate kapan? Lho kan yo mau wis ngomong usolli fardhu dzuhri mau nang arep. Lho mau talafud. Kuwi urung niat nembe ngazem. Ya, ketika dilafalke sak derenge salat niku nembe ngazem. Urung niat ngono kuwi lho. Mergo niat niku kedah muktarinan bi fi'lihi nyambarengi marang penggawean. Beda mulane penggaweane apa nalika takbiratul ihram mule dibarengi niate nang kono. Ora njus sadurunge takbiratul ihram. Nembe niat usolli fardhu dzuhri arba'at raka'atin mustaqbilat dadam ada emak mudir ta'ala Allahu Akbar. Kapan ya teh mau nyungus ngomong lu niat iki ora nang lambe. Niat niku teng ati. Lah niki mulane sing leres niku ngoten niku, mboten teng lambe niat niku mboten teng tutuk. Bukan hanya di mulut tapi niat niku teng ati. Di ya, napa jenenge di mantepake wonten ati. Wa mahallu niat niku fil qalbi la fin nutqi, panggonane ati niku teng ati ora nang ring ucapan. Ucapane lisan niku mboten. Niku wonten niku. Nah benten kali niat puasa. Niat puasa biasane kula panjenengan praktekke bar trawis langsung nawa itu sama ghadin an ada ifardhu sahri ramadhani hadis sanati fardhu lillahi ta'ala.
Nah, mergane napa teng niat poso niku cukup tabyitun niat, nginepake niat. Nah, ngrenang-renang poso ora muktarinan bifilihi mergane angel. Ora barengi marang penggawean mergane angel. Nentuke kapan itu bener-bener wis mulai fajar shodiq, wis bener-bener mulai imsak mulai puasane. Mula cukup tabyitun niat atau nginepake niat. Panjenengan nalika bar traweh nawe tu semahudin nang ati yo ngomong kaya ngono. Aja mung teng lambene to, tapi nang arek ati nawe itu semahudin. Nah niku ngaten niku, nggih. Lah takbir niku hukume sunnah. Mboten angkat tangan nalika takbiratul ihram niku hukume sunnah. Mboten ngangkat tangan nggih monggo. Nah, ning ora oleh kesunah. Ngono dene waktu. Kaya ana cara salat anyar kowe. Oleh salat ora diangkat tangane. Lho, emang e wajib napa? Iki lucu. Allahu Akbar meneng wae. Wis ora sedakep kaya iki bae. Nah, ngaten niku. Mergo sawise diangkat tangane, nggih Allahu Akbar. Niku tangan tengen nyekel kaok niki nopo kaok niki pergelangan tangan dicekel tangan kiwone ya dicekel tangan kiwone dideleke ngendi oleh sedakap dideleke ngendi niki cara syafi'iyah niku fokus surah tahta sodri sak dhuwure wudel sak ngisore dodo niku sing roji niku sing pendapat sing unggul niku ngaten niku. Niku wonten pendapat lintune napa? Tahta surah sang isore wudel. Nah, ki masalah ditempel na tangane nang ngaring dine iku rasa bingung jenengan madzhab-madzhab lintu nggih pinten. Cara Syafi'i iki ngaten niku. Anten sing ngomongke nang durung ana apa sing pendapat sing muktamad niku tok fokus surah sak dhuwur wudel sak ngisor dodo niki sing dinggo sing dicecekeli ning ana pendapat lintune sak ngisor wudel niki sami mawon kalian pendapate Imam Abu Hanifah wonten ing madzhab Hanafi. Lah anggar wonten madzhab Hambali niku napa teng dodo. Teng dodo ngaten iki. Malah onten sing memahami riwayat hadis niku kados niki. Anu sedakep kademen. Nggih. Onten sing memahami riwayat hadis ngaten niku. Lah akhir madhab Maliki mboten sedakep pan. Ya piye bae. Dadi Allahu Akbar wis tangane biasa bae arep karong nyuti kupil ya biasa bae. Nah, kula panjenengan sampun kelaku ndereke ke madhab Syafi'i. Nah, madhab Syafi'i sing gawe digawe cecekelan muktamad niki nggih ngangge nek fokus surah dhuwur wudel. Walaupun anggar nak sak ngisor wudel nggih mboten napa-napa. Wong toh niki masalah khilaf lan sunnah. Jadi ora sah digawe perpecahan. Saiki wong bedak-bedake kaya ngono kae oleh sedakem masa kaya ngono ya ora bener ora nderek Kanjeng Nabi. Lho, kok dadi gaweane gawe pecahe pas seduluran. Kan mboten pas. Niki repot. Jadi masalah menempatkan tangan di mana itu jangan terus kemudian didadekke bahan perpecahane umat. Menganggap bahwa orang lain yang tidak sesuai dengan apa yang kita lakukan tidak mengikuti sunnah Kanjeng Nabi. Padahal niki ulama-ulama ma'antal madhab saja niku benten-benten memahami dari hadis-hadis. Niku ngaten niku. Lah kula panjenengan mergo nderek Syafi'i ya Allahu Akbar. Dadi sak dhuwur wudel. Nah di cekeli kaoke kaok niki pergelangan tangan kiwi
cekeli. Lho terus ono sing muter-muter kepriwe ngono kuwi. Allah kok muter-muter kaya ngene lho tekan rampunge kapan? Mergane wonten keterangan sing menyebutkan bahwa sing pertama kali dipun tempelaken teng napa niki teng panggonan sak ngisor dada punika niku jane tangan-tangan riyen. Ngono lho. Mula diputer. Nah, tapi api ke ditempel ke disi Allahu Akbar ning kayak gini sih kayak gitu mergo terus langsung dibalik ke. Nah, caranya ngata niku ang mergo ono wong sing derek kepengin derek. Yo kan jenenge takdimul yumna alal yusro disi ake tangan-tangan ngeri ake ngatasnya tangan ki. Mula nenali kau diletakkan nangaring dodone, niku tengene dice, ojo kiwene dice. Menunggu jaring ngaten niku, wonten keterangan. Jadi panjenengan langsung ngaten niki Allahu Akbar, gimonggo. Atau prakteknya ngaten niki Allahu Akbar, terus ditutup ke. Ngaten niku orang jok sing muter-muter kayak ini, ya orang sing muter-muter memahami ini muter ngaten niku. Niku wonten keterangan ngendika akan niku jenenge takdim yo nyelek wat ngul yumnariin baru wat ngul yusro tapi terus kemudian yumnane tangan tengene dideleh ke sak dhuwure yusro tangan kiwone. Nah dadi ning mboten usah dimasalahke wong sing apa sing modele ngaten niku mboten usah dimasalahke lan terus mboten usah dianggap iku ora sah. Inggi wonten keterangane wonten kitab. Wonten pendapat sing napa ngaturaken kados niku. Niki nggih. Terus kados napa niki pengendikane sahabat pengendikane napa Kanjeng Nabi marang sahabat Ali punika pertama nalika takbiratul ihram. Bukwe takbiratul ihram atau takbir intikal. Nggih. Takbir intikal pun angger saumpama jenengan kanthi ngangkat napa niki ngangkat tangan ya kanthi benggang. Kados napa ngangkat tangan nalika iktidal. Nggih sami. Atawa sunahipun maling ngangkat tangan sak-sakwise tahiyat awal, tasyahud awal. Ya, sawise tasyahud awal iku jenengan disunahake ngangkat tangan nalika ngadeg meneh. Dadi mangadeg saka tasyahud awal iku ngadeg niku sunahke Allahu Akbar. Bismillah. Dadi untuk rekongat mengrekangat ping telune niku sunah angkat tangan ugi. Nah niku sami carane kanthi benggangake lan apa benerake ngatase pundake. Niku ngaten niku. Lah niki terasaken Fadok mongko nyeleh waida kabarta lan nalikalane mo takbir siro ya Ali fadok mongko nyeleh no siro ya minaka ing tangan tengene siro ala simalika ing atasen dubure tangan kiwo iro tahta surrotika sak ngisore mudele siro. Nah niki dadi dalil sak ngisor mudel. Niki termasuk dados dalil sak ngisor wudhu. Kula sampun watur wau oleh dijelehke niku werni-werni melu pendapate imam sapa. Nggih, enten sing sak dhuwur wudhu atawa sak ngisor wudhu. Nggih, atawa naring ana sing ngomongke nang dodo atawa cara Maliki mboten malah mboten sedakep-sedakepan. Nah niki cara salah setunggalipun napa niki istilah dadi dalil nggo nyelehake tangan niku sak ngisor wudhel. Wa idza raka'ta lan nalikane rukuk sira fadhok mongko nyelehno sira yadaika ing tangan loro neira ala rukbatika ing atase dengkule ira. Nalika rukuk ya tangane didelehke nang ring dengkul. Niki akmale sampurnane. Nggih, niki akmale sampurnane niku didelehke jengkul kanthi jungkung sekitar 90 derajat. Atau anggapane mawon sirah niku luwih endep daripada bokonge.
niki sempurnane. Nah, nyukupine asal tangan wis tekan dengkul mawon, iku wis cukup rukuh. Termasuk inhina. Nah, termasuk rukuk. Jadi nyukupi. Jadi nalika rukuk asal tangan jenengan jengkar ngadeg, iku kan tangannya mesti ora apa? Ora langsung tekan dengkul. Kan perlu rada miring maju men tangan iso tekan dengkul. Jadi ora miring banget niku pun nyekapi. Niku keterangan wonten kita Fathul Mungin ngaten niku. Jadi ora kudu tekan ngisor banget. Ning sampurnane memang antarane nopo minimal sampurnane niku sirah karo bokong niku sami ratane 90 derajat cara niku. Niki sampurnane ruku. Nah, nalika ruku tangane naring kono wa farij baina asabika. Yo dibenggangake. Dadi nalika ruku drijine niku dibenggangake. Sing ora dibenggangake niku nalika sujud. Denger sujud dirapetake. Ngoten niku lho. Dadi drijine dirapetake nalika sujud, ning nalika takbir, nalika rukuk, nyelehake wonten napa niki pupu niku nggih dibenggangake. Ngoten niku. Dadi benten-bentene. Nah nalika takbiratul ihram saumane atau takbir punika niku diadepaken maring Ka'bah atau hadwal Ka'bah. Adepaken maring kiblat. Ya, takbiratul ihram yang madhep kiblat. Ah iki ora kaya iki. Lho masa tangane kaya iki kaya wong hormat wae. Dadi Allahu Akbar kaya iki mboten pas. Dadi diadepaken kiblat. Nggih, diadepaken kiblat. Senes kados niki tapi diadepaken kiblat. Nah niku apa jeneh tata carane. Ketone sepele ini kelakune ora mesti padha niku. Kelakune niki. Nah, niki sampunipun jenengan takbir Allahu Akbar niku mendelin. Apike panjenengan niku mendelin ampun gugup-gugup maca doa iftitah kabiro walhamdulillah atau maca Fatihah. Lho kenging pun apa? Mergo ngenteni wonten keterangan tentang kitab ngenteni jawabe Gusti Allah. Nah, dadi karepe ngatur jenengan nggih, jenengan apa istilahnya niku takbir niku mulai buka hijab antarane panjenengan kali Gusti Allah. Mula kenapa kok disunahake diangkat ngangkatan ki kaya wong buka klambu ketemu karo Gusti Allah. Dadi hikmah niku ngaten niku. Miftahu shalah al-wudu wa tahrimuha at-takbir. Nggih. Wa tahliluha as-salam. Miftahu shalah kuncine salat niku wudu. Wingi sampun kula jelasaken masalah wudu lan kepripun. Wa tahrimuha at-takbir. Tahrimuha perkasi ngaromake salat, maksudnya ketika salat ya wis jungkung meneng nganti apa ngilari perkara sing batalake salat. Mboten obah-obah, mboten ngomong sing di luar salat. Niku tahrim. Jadi jenengan ustah Allahu Akbar berarti jenengan diharam ke ngelakoni perkara sing iso batalake sholat. Nah, orang uli mangan ya, maksud sholat karo mangan ini, bahkan selilit baik ya orang uli orang uli ngumbe ya orang uli maksud karo ngopi ini. Nah, terus watahliluha assalam sing ngalalakene niku salam. Dadi ketika panjenengan assalamualaikum warahmatullah niku panjenengan niku pun angsal nglakoni sing waune dipun haramake nalika salat. Ya iku perkara sing iso batalke salat. Mula bar salat rampung. Nggih, uli antum napa mboten?
Yang salmawon. Bar salat rampung langsung nguyuh oleh apa ora? Angsal nggih? Lah iya bar salat rampung angsal ngentut apa ora? Angsal nggih? Ya uli-uli bayung bar salat rampung, sing penting wis rampung sok. Ngentut ora apa-apa uli. Lho kok ana wong ngentut bar salat bae-bae uli, kok ana wong ora ngulihke salaman bar salat. Nah, kan lucu nggih. Berarti napa? Ya salaman bar salat uli napa mboten? Biasa. Ana wong ora ngulihke dianggep bid. Berarti anger ngentut bar salat bidngah. Iya mboten? Lho jarene salaman bar salat bidngah. Lho salaman bar salat angsal kok. Lho saiki wong apa jenenge wong ngentut atau wong wudu atau wong ngising atau wong nguyuh bar salat anger salat wis rampung angsal apa mboten? Angsal jenengan bar salat rampung dolanan HP angsal. Lho salaman kok ora uli gara-gara dianggep bid. Lho iso kan masa lebih mulia ngentut bar salat daripada salaman bar salat? Kan ngenten niku. Dan iku kadang perkara aneh ana wong ngene ku ngaten iku. Dan iki perlu dipahami nggih, paham nggih kinten-kinten nggih. Dadi walaupun niki nembe kula mau sik mbahas masalah nembe takbiratul ihram. Mula sawise takbiratul ihram panjenengan niku mender riyin. Sekirane Gusti Allah niku jawab takbiri panjenengan. Lah jawabe kepripun nggih niki kersane Gusti Allah. Ngono lho. Rahasia. Dengar mantan niku. Jadi memang onten apa keterangan sunai aja gugup-gugup maca doa iftitah atau doa atau alfa al-fatihah kisi. Mendelriin merko panjenengan niku kepeng Gusti Allah niku pengin jawab takbiri panjenengan. Wa idza kabarta. Nah baik niku oleh ngangkat tangan punika. Disunahake kanggone wong sing oleh sholat kanthi ngadeg atau kanthi lungguh atau kanthi turun miring atau karo turun lumah. Jadi walaupun panjeneng oleh sholat kanthi kali turun miring atau turun lumah pun tetap disunahaken ngangkat tangan. Disunahaken ngangkat tangan. Niki faedahe hikmahe agi kaya-kaya bukak tak tabir atau hijab bainal abdi wa rabbihi antarane kawula karo pangerane. Mergo nalika salat niki sami mawon panjenengan seksowan kalian Gusti Allah sedang berduaan asik masuk kalian Gusti Allah. Mula dibuka tabire kanthi diangkat tanganipun. Niku wonten niku. Salah jenenge iya, ini jadi yang bahas masalah bab sholat kanti rukunnya siji per siji ya bisa mawon jadi men pas leres ndising sunnah ndising apa rukun sing wajib atau niku jadi kudu bisa bedake men ora dewek kulok panjenan ini ora gampang ngerosok bener dewe. Ora gampang nyalah kesing beda kalian awak dewi ngono kulo. Mergo angger naring perkara kaifiyah niku sami hilaf. Kaifiyah niku tata cara. Semua sepakat ulama niku sepakat ijma nggih kanthi hadis salat niku wajib. Ning tata carane niku saged hilaf. Mergo para sahabat niku nggih sami benten-benten lepas ningali Kanjeng Nabi sholat. Pancen Kanjeng Nabi ngendikane sallu kama raaitumuni usolli. Sholato sira kabeh kaya oleh awakmu weruh aku sholat. Lah weruhe sahabat nalika Kanjeng Nabi sholat niku kadangkala benten-benten mboten sami sedanten. Mula ana sahabat sing ningali soal Kanjeng Nabi nalika donga nalika sholat niku diangkat tangane. Sekaya ngene terus bare disedakepke. Lah sahabat oleh ningali Kanjeng Nabi sedakep salate niku ngibenten-benten onten sing ningaline nang dodo, onten sing ningaline sak dhuwur wudel, onten sing ningaline sak ngisor wudel, ana sing ningaline babar blas ora sedakep. Niku nggih sami sedanten enten hadise. Mergo napa? Mungkin dalam suatu waktu Kanjeng Nabi nglakoni ngaten niku. Nah niki ing dalem masalah kaifiyah. Jadi masalah usuliyah, masalah asal ru'an apa
rukun-rukune atau kewajibane salat niku nggih tetep sepakat. Kur masalah tata carane niku kadang kala ulama niku sing beda pendapat. Mula dados pemahaman kula panjenengan sedaya. Angger masalah khilaf ampun diperpanjang. Ampun terus kemudian menyalahkan yang lain. Wong iku masalah ijtihad kok. Masalah nopo? Nemen-nemeni wis berdasarkan pemikiran kanthi dalil-dalil baik niku saking Al-Qur'an kalian Al-Hadis. Wasiat salat jengipun yang ali yuheng ali asfir bisubhi asfir lungaosiro bisubhi ing dalam waktu subuh wasallilan sholat asyura al-maghriba ing sholat maghrib ba'da ghiyabi syamsi sa'wise surupe serengenge biqadri halabisyatin kelawan kira-kirane ngepuh wedus fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono ingkang sampun katutur inggih punika napa lungo esuk kali salat maghrib iku min khisalil anbiya'i saking tingkae para nabi alaihi salatu wassalam. Ngaten niki asfir bisubhi maksude kon bakir kon esuk-esukan. Dadi lungo nyambet gawe niku esuk-esukan. Wasate Kanjeng Nabi. Nyambet gawe utawa lungo bar salat subuh nggih rampung syukur dhisik napa apike ngaten iki. Ya nek anger nangkene sinong apa ceritane asfir bisubhi. Lungo waktu subuh alias bar salat subuh aja naring kono wektu subuh lungo. Ora salat ngono kuwi. Dadi wis wektu subuh nembe jam 4 nembe mangkat bruwun. Salate layang kok ngris bali bruwun lah. Lha niku sing mboten leres. Kosok-kosok le bruwun jam 8. Dadi maksude salat dhisik baru nembe mangkat bruwun monggo. Sak jerone mangkat bruwun kanthi maca dzikir. Wah niku langsung sae. Oleh bruwun karo dzikiran. Mergone napa? Dzikir esuk bar subuh dumugi wayahe apa jenenge? Srengenge mentongol niku sae. Ngono kuwi lho. Dadi dzikir bar subuh tekane mentongole srengenge niku sae. Ning napa njuk naring kono bar subuh niku langsung lunga ora oleh ya tetep angsal mawon niku nggih sae. Mung Kanjeng Nabi nggih ngendikake asfir bisuki. Mungkin cara Jawa aja turu esuk mbok rezekine ketotol pete. Iki karepe ngeten niku. Nggih leres omongane wong Jawa niku leres mergo iku dimulangke cara Wali Songo ngeten niku. Ngaten niku lho. Dadi asfir bisubhi memang apike lunga kerja ya esuk-esukan gase. Angger nang kono kegasiken ya wiridan dhisik engko angger wis mulai napa mulai rada awan baru nembe mangkat nah niku sae. Ngaten niku. Mergane nang ngopo kok naring kene? Niki kula wasane ngaten niki nggih. Adate orang Arab niku mayoritas zamane Kanjeng Nabi napa dados napa? Dados pedagang. Nek mboten dados pedagang penggem balang. Nggih. Dados ngilongko sing dados petani, ning mayoritas dadi pedagang penggembala. Tetep wonten petani. Mulane anggere wong dagang ki apik esuk-esukan basih wis dagang. Mangkat pasar ngono samane ngoten niku. Jam 5 wis tekan pasar, subuhane jam pira kowe? 4:30 wis subuhan ngoten niku. Lah cara maksudnya men apa gasik lah mangkat pasar kan kanti mlaku. Lah mulane baru serang pasar balik wis nggawa dagangan. Karepe niku ngoten niku. Lah anggere wong petani saumpama nek ngisae ugi ngono mangkat esuk guase bar subuh wis mangkat sarapan kok mas ora dikirim aneh ngono kuwi lho
gue ngerora pas posonya pas poso yura dikirim ngerti nih pas poso yura dikirim dan itu saya nih ngerti nih maksudipun empun onten penggawean bersubuh niku onten penggawean baik niku nopo rupa ngibadah atau penggambian lintune niku apike ngata niku ora wajib tur apike ora kon kumudu wajib nang kene wa sholli al maghriba. Nah angger nalika salat maghrib iku ba'da ghiyabi syamsi sawise bener-bener matahari wis surup aja barengi matahari pas surup niku aja barengi matahari pas surup ning sekirane wis surup lebih 5 menit atau 10 menit lah mergo biqadri halabisyatin sakwise le salat maghrib kuwi mau sakwise surupe srengenge sekirane saentenge waktu wong kuwi mau bisa meres susu wedhus. Neng ngaten niku. Dadi sekitar 5 menit, 10 menit anggapane ngaten niku mawon. Dadi ora pas surupe srengenge wis langsung salat mboten. Napa mali niku nalika pas surupe srengenge onten ngendikake niku haram, onten sing ngendikake bahasane makruh ning makruh makruh tahrim. Dadi ana salat sing panjang niku mboten angsal salat niki 5 nggon. Telu hubungane kalian waktu, loro hubungane kalian penggawean. Kapan? Nalika pas mentungule srengenge. Ngono sing ulama nganggo redaksi haram. Jadi allati tuhramu fiha shalah. Jadi haram nglakoni salat kapan? Ngindat tulu'i syamsi. Nalika pas mentungule srengenge. Niku haram salat. Sholat nopo, sholat sunah mutlak sing waru disababin, sing orang duni sebab, sing orang duni sebab. Jadi sholat sunat mutlak ora ulih, malah haram. Nunggu setenggal nginda tulungi syamsi. Nomor kali, wangin destiwa iya. Nadiko serengenge gue mau istiwa, jadi pas nopo niki, jejeg, haram. Nggo bahasa sing lebih keras ning nganggo bahasa ning ulama sing keras yo haram salat nalika jejeg anger sak durunge ling sir wis condong ngulon walaupun wektune sedelah tetep wektune sedelah jejeg pirang menit lah ya ning ngono wektune wektu mentungule srengenge niku paling pirang menit. Orang ngasih 5 menit. Ning nalika salat pas waktu kuwi, salat sunah pas waktu kuwi, iku haram anggere ora duweni salat sing ora duweni sebab. Sing nomor 3 berkaitan dengan waktu, wangin da ghurubiha lan nalikane surupe srengenge. Dadi enteni rampung surup. Nggih, entenono rampung surup, aja pas ketika surup. Nah, sing loro niku berkaitan dengan bifi'liha. Kaitannya pun kalian fi'lu, ngelakoni. Nopo, yukwi sholat sunat ba'das subhai. Sawi sing ngelakoni sholat subuh. Wa ba'dal asri, sing nomor 5, ngelakoni sholat sunah mutlak. Sawi saya sholat ngasar. Ini anggar sholat sing duweni sebab niku angsal. Jenengan pun sholat asar. Terus ana wong ninggal. Ana ngateni. Dadi ana wong ninggal tapi jenengan wis salat asar. Lah terus kepripun? Apa melu salat jenazah bare salat asar angsal napa mboten? Nggih angsal mawon. Mergone salat jenazah walaupun jenengan wis salat asar niku jenazah niku datu sabab duweni sebab. Atawa pas gerhana. Dadi salat istis salat kusuf. Atau khusuf terus sholat istisqa niku sholat sing duweni sebab. Jadi sing ora ulih niku sholat sunah mutlak. Jadi mulane ora ana sholat sunat ba'dia ngasar. Ora ana sholat sunah ba'dia subuh. Mboten enten.
Nah niku ngaten niku. Mergane nang apa? Hikmahe men ora men ojo ojo madani marang wong sing nyembah srengenge. Dadi kan men ojo madani wong sing kaya nyembah srengenge. Ya kuwi wong sing nyembah srengenge oleh nyembah ki nalika mentung oleh srengenge, nalika srengenge sing srengengene jejeg karo nalika suruh. Iku mula kula panjenengan niku mboten angsal. Salat-salat sunah. Nah, saking tingkahe para nabi punika oleh salat maghrib ya sawise surup tenanan. Wis rampung surupe. Nah, wis rampung surupe. Nah, kula panjenengan niku ngertosi nggih. Mula nek kepenake ya aja gugup-gugup maghrib ki gugup-gugup salat kok dhisik ngenteni ping bener-bener surup. Waktu sholat niku kan hitungannya mergo peredaran matahari udu mergo jam, udu mergo jam. Tapi sholat, waktu sholat niku berdasarkan perhitungan matahari. Puasa pun iku ya berdasarkan perhitungan matahari, bukan berdasarkan jam. Seki wong Indonesia boleh mulai puasa jam pirang ya mau, papat seprapat nggih. Ya mulai imsaknya papat seprapat, maghribnya setengah enam lebih pitu. Niku pun sekitar berapa? 13 jam. Ya sekitar 13 jaman. Iku wong Indonesia. Ning kan ora ben taun dhewe gole poso 13 jam. Kadang kala 12 jam, kadang kala 14 jam. Tergantung musime. Jadi ora pada terus lan napa malih marang daerah-daerah sing naring kono kaya medheki kutub. Saniki poso sing paling coro hitungane jam, seandainya hitungane jam niku napa ana wong daerah Islandia niku awan niku 20 jam. Awane ana srengengene niku 20 jam. Alias bengine patang jam toh. Nang daerah Chili, daerah kidul, awane iki 9 jam. Awanan jam. Ya bengine ya kurangane 9 jam berarti pira 15 jam kuwi wengi. Ya suwe bengine. Lah saiki memang cara dene dhewek hukum fikih wong poso niku ndereke hitungane bukan hitungan jam tapi hitungan matahari. Niku lho dari fajar tekane surup. Lah kuwi anger wong sing daerah apa kowe mau lor oleh puasa kowe poso dina mut ngono kuwi. Ya wong Islandia sing srengenge ngene keton 20 jam. Coron derek fikih ini ngaten niku, tapi onten nopo pendapat ngaten orang iya memang ngger hitungan yang nganggo peredaran matahari 20 jam ngaten niku, tapi kanggone wong sing daerah kutub seperti niku dipadakaken sing apa istilahipun awan bengi niki orang genah kadangkala bisa ngasih 20 jam, kadangkala awane kurung jam, telung jam, patang jaman. Jadi di daerah tempat-tempat yang di mana matahari antara siang dan malam itu tidak seimbang, maka mengikuti daerah terdekat yang sekiranya agak seimbang antara siang dan malam. Jadi wong posone walaupun esi keton matahari ne, saged mawon sampun buka mergo napa ndereki daerah sing langkung caket sing sekira awan karo bengine rada luwih seimbang. Niku ngaten niku. Dadi tidak mengikuti hitungan delok kowe yo mesake. 20 jam kon poso terus jajal. Wong jenengan sing 13 jam wis kalah-kalah kok. Sing 12 jam wis kaya ngopo le turune posone 12 jam turune 10 jam dhewek. Lah kan kaya ngono lho. Ono sing ngawur meneh niku kula, ono sing ngawur kok nawaitu naumahudin. Niat ingsun turung dina esuk ngono lho. Astagfirullah. Iki ora lucu ngono lho.
aja digawe guyonan ngibadah nari kono digawe nawa itu nama godin niat ingsun turun dino ngesuk barengi poso dino ngesuk nah ngesaru ibu jadi niat wis niat kok niat turu poso neng lah kan ora pas. Nah lah niku ngaten niku jadi lah napa malih ning daerah-daerah apa sing antara siang dan malam itu tidak sesuai atau tidak seimbang. Ya syukur dewek kula panjenengan pol-pole suwene poso ya 14-an jam. Suwe-suwene poso kula panjenengan. Ya paling mula kepenake wong Indonesia niku ngaten niku, ora suwe banget ya ora rasedela banget. Jadi seimbang banget mergone dewek itu ya di apa nangaring garis katulis tiwaro to kepenak daerah nang tengah-tengah. Niku apa istilahipun sifat ataupun tingkah salate para nabi. Dadi ngerteni bener-bener wis manjing waktu salat. Ojo bar ngedit manjing waktu salat. Apike ngaten niku lho. Dadi karepe rada ngelewi sedikit ora ketang 5 menit. Salat subuh ya ora tit awal banget gosi kepol. Ya ora ketang lebih 5 menit kahalabisatin. Jadi cara teng mriki kahalabisatin kaya oleh jarak lebih saka awal waktu punika, saka awal mulai manjinge punika kaya suwene wong ngepuh meres wedhus. Ya sekitar 5 sampai 10 menit. Niki hisolul ambia, niki tingkah pelakunya atau sunnahe para nabi, para rasul ngaten niku. Nggih, mboten kemaruk dumeh kepengin areng awal wektu wis tit langsung salat ngadeg. Lah, adane kapan ngono lho. Wah, serasa diadoni sing penting salat areng awal wektu ya. Mergo kemaruk le ngaten niku. Niku termasuk napa wasiatipun Kanjeng Nabi kalian sahabat Ali kon esuk-esukan lan manjing maghrib niku nggih sing sawise lah apa meneh arep mangsa puasa ngeten iki. Mangsa puasa kan ten iki oleh adzan ngenteni wis penting madang gesit nunggu adzan. Engko salate nomor loro. Nomor siji apa madang gisit biasanya kan ngaten niku salat nomor loro nggih mboten napa-napa wong jenenge sunahe nalika wong poso niku sunahe takjil nyepetake buka dadi maksude kan iftar dhisik ora ketang ngombe ora ketang mung mangan apa gorengan siji tok ngono lho. Jadi karepe nyepetake buka, yo jongkok dingkongkoan. Ketika sudah manjing waktu sholat maghrib, jenengan bukao ora ketang mengumbi segelas toh. Kue derek kesunahan, derek kesunahan. Apa kayak meni nopo? Yang kalian manis mah manis. Kolak, es, gimana nopo? Mergo salah setengah dipun nopo minuman kesayangannya Kanjeng Nabi ki nak Kanjeng Nabi niku al-hulwul barid manis-manis sing adem manis-manis sing adem ora sing panas-panas malah jadi al-hulwul barid niku wonten nopo kitab khoso isun Nabi niku pengantikannya ngatene jadi sing paring disenengi wedang sing disenengi Kanjeng Nabi niku wonten lah kisah niki riwayat niki kathah insyaallah niku kathah niku al-hulwul barid. Mula kula panjenengan biasa gawe napa kolak, burjo, es. Es ya is es sing legi, aja sing kecut sing legi. Mulane legi-legi sing anyes, sing adem ya kena atau sing anyes. Jadi orang kudu anyes, jaman biyen jaman kan Kanjeng Nabi ora ana kulkas. Mungkin bukan ngerano sana kulkas kan Kanjeng Nabi nganggo es ya. Ya harus sana kulkas ini lho. Ora ana-ana. Ya sing penting sing adem mboten sing panas. Lah niku apike ora ketang mung batalake kanthi apa jenenge
sak gelase. Derek sunah. Lho sunah Kanjeng Nabi ora kon kemudu pelakune. Wah kudu nganggo kurma ge sing bener-bener sunah derek Kanjeng Nabi karo kurma. Lho yo aja kaya ngono lho. Lho nang Indonesia bagi orang yang tidak ada kurma, golek kurma angel yo angel. Mula naring kono sing penting apa istilahnya ki ngalap intine kersane Kanjeng Nabi niku napa? Yo sing manis-manis. Lho sing manis-manis warnane macam-macam, ora kurma tok. Ngono kuwi lho. Karo gandul, semangka, kuwi yo manis-manis ki harus cerita panganan kok rapik ngono. Wis sore kaya ngene ngono. Wis sore kaya ngono wis selaku wis kelingan ae dadi nari pikirane ki es. Dadi anggere saumpamane sirahe dibelah ki cene apa yo es ngene. Gambar es mbah, es apa bae ngene iki. Iya apa-apa niki maksudipun niku ngaten niku kula panjenengan. Nah, jane saene saene aja gugup-gugup diwarek-warek. Saene niku ngaten niku, aja gugup-gugup warek-warek. Engko le mangan engko maning bar magrib. Wong salat kencot ya manu dhewek wis terbiasa ngaten niku. Mergone dhewek wis biasa ngaten niku, biasa kewaregen. Ngono kuwi. Jajal anger jenengan sak liyane puasa iku biasa ora kewaregen jenengan mboten kagetan. Ini yang mergo napa? Hari-hari biasa wis biasa kewaregen anger buka ora madan ki ora marem. Mesti ngaten niku, nggih mboten? Lho buka kok mung ngombet tok. Lah ya ora marem ya sik kencot selak kencot. Kuwi mergo saben dinane wis biasa le madan kewaregen. Biasa madang madange madang pintel pintel lho. Padahal kakean mangan niku nggih mboten sae. Kakean mangan niku mboten sae. Dadi sing perkara sing dihindari niku termasuk nggih kasratul akli wa kasratul naum. Kakean mangan karo kakean turu. Dadi bangsa kewaregen niku nggih mboten sae. Engko trawehane biasane mlemes ngono kuwi. Mergo kaboten ngangkat weteng. Koclak. Wis ngantuk arep kaken gorengan karo kaken wedang. Yo ngaten iku. Dadi apike nggih mboten usah kewaregen, sing penting ngalap kena nggo ganjel weteng. Niku saene ngaten iku. Nah, niki sak lajenge mbah salat jamaah men ora nabrak, ora sepetil-sepetil kula mbahasen namung takbir mawon nembe kita bahas masalah sholat jamaah nginjang malih niki nggih pun mencekap. Mugi-mugi manfaat, mugi kita utungan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wassalamu radha wa tabaraka wa ta'ala kullu sahabati rasul ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'amika fi mazidah ya rabbana lakal hamdu kal maqdi jalali wa jalali wa jalali sultanik. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amina bil mursyida wa muhyina bil islam wa amina ala al iman. Allahumma inna nas'aluka imanan kamilan wa yaqinan sadiqan wa qalban khashian wa lisanan dhakiran wa amalan salin maqbula wa rizqan wasi'an thayyiba wa tawbatan nasuha wa tawbatan qabla al-maut wa rahatan min al-maut wa maghfiratan ba'da al-maut wal fawz bil jannah wal afwa min al-hisab. Allahumma a'inna ala siyam ramadan wa qiyam layalihi wa amalan salihin fihi. Allahumma a'inna ala dhikrika wa syukrika wa ta'atik wa husni ibadatik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا وأهلنا وأولادنا وذريتنا وتلامذتنا من أهل العلم والخير ولا تجعلنا ويا من الشر والضير. اللهم اجعلنا ويا من السعداء المقبولين ولا تجعلنا ويا من الأشقاء المردودين. وصلى على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قبل الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin wallahu al-muwaffiq ila aqwamit tariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.